Westbrook New York. Taubat pun kepada orang yang sudah meninggal itu kafir, itu syirik yang paling besar, syirik yang paling top. Nopo, syirik yang paling. Nopo tawasul kepada orang yang sudah meninggal. Tuhun sewu, niki tiyang mas tani, ana wong tawasul maring wong sing wis mati, niku syirik besar. Tuhun sewu, maka sing ajeng jenengan syirik akan pertama adalah sinten mangkene iki? Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab nopo faktane Kanjeng Nabi tawasul dateng para nabi ingkang sampun udeng nopo ngumat niki. Jadi kalau nopo kula jenengan nek badhe tahlil, badhe naos, bisa nopo ila hadratin Nabi Muhammadin. Niku sing nyontoni sinten to? Kapan kowe nyontoni? Ari kalane ibu sambunge Kanjeng Nabi menika sedoyo sinten mangkene namine Fatimah bintu Asad. Fatimah bintu Asad niku sinten bojone pamane? Bojone pamane estrine Abu Thalib, berarti sama dengan ibune Sayyidina Ali. Berarti nek pun ngertos ngeten iki bibar niki badhe tawasul napa pun mandek mawon. Sinten sing paling tawasul? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi terus ilmu ingkang manfaat. Amin ya rabbal. Terakhir para rawuh. Nggih, sedherekipun kawula tutup, nggih kawula sekedhik badhe matur nggih. Akhir-akhir ini wonten mau bulan kelahiranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula njenengan sawet dihebohkan, diramekan kalian rame-rame ana wong sing seneng percaya maring para habaib bahwa niku keturunan Kanjeng Nabi Muhammad. Onten sing boten percaya, enten sing meragukan, naudzubillah, enten sing malah rame-rame menghujat, naudzubillah. Ini penting kula terangkan. Gus, ahli ahadan kedah kepripun Gus? Nuwun sewu. Teng mriki negara Indonesia, maka demo napa? Demo. Lha kepripun Gus? Nuwun sewu. Jenengan badhe ngandel, jenengan badhe tresna bahwa para habaib menika keturunan Kanjeng Nabi Muhammad saking Sayyidina Ubaidillah, saking Sayyidina Ahmad Muhajir bin Isa. Jenengan monggo sae, berarti jenengan sami kali kula, sami kali Gus Abror, sami kali Kiai Samsul, sami kali sedoyo putra-putrane Kiai Samsul, lan sami kali guru-guru kita sedoyo. Mugi-mugi saged saran teng surga Allahumma. Amin. Monggo kula mboten ngandel, di mboten napa-napa. Mboten usah ge. Mboten usah tukang. Tapi nuwun sewu, nek jenengan boten manut guru niki badhe manut sinten? Tapi sepindah mali, nuwun sewu, jenengan boten kedah sami. Kula aturaken panjenengan boten kedah sami. Badhe ngandel monggo. Mboten nggih mboten. Ujeng napa mboten iki? So kula ulangi, ngandel nggih monggo. Mboten nggih monggo kersa. Pilihan dan tanggung jawab di tangan kita masing-masing. Amin. Ingkang kepengin kula aturaken, amin sewu. Ampun ngantos kula jenengan tukaran, gegeran karo wong, ala-ala tiyang. Nuwun sewu, seniki lagi zaman napa niki? Setan gepeng. Ya Allah, kula sok prihatin. Di ala-ala ini Allah matulnya sih buatan-buatan. Nah, untuk bila amin sewu, kalau rawu pulau jenengan buat-buatan usah derek jenengan kedah kertos siir sing mau jenengan mau sa'al tu karabisir di wajah jenengan selama ini kan maos deh jenengan kertos buatan sing nanggit siir niku sih Gus Rifki Gus Gus Rifki sih menerjemahkan Gus Rifki ingkang mener jenengan kedah kertos ingkang nganggit sikil kala wau naminipun Al Habib Ahmad bin Umar bin Sumait. Sinten namine?
Ahmad bin Umar bin Ismail. Berarti nuwun sewu. Nek wonten misal-misal wonten tiyang ora percaya, kabeh iki langka. Tapi macam salto karo besi. Niku ora kandhep macam karyane. Mboten mboten napa mboten iki. Nah, pramila monggo pun kula jenengan mboten usah ngotori ati kalian perkawis-perkawis ingkang mboten penting. Monggo nderek para habaib, para kiai, para guru-guru kita sepindah malih ngandel ngormati nggih monggo. Mboten nggih mboten napa-napa. Siap? Sing penting monggo sami akur. Ampun to ka? Ampun ngantos kula jenengan nyek-nyekan kur gara-gara sing siji percaya habaib putrane Kanjeng Nabi, sing siji ora ber. Monggo. Wong para habaib guru-guru kita mboten perlu kok kula jenengan ngadel. Ananging panjenengan ketang kertas. Amin sewu. Jenengan ngertos iki Samsul napa mboten? Iki jenengan rawuh mboten pas kalipun. Sing hadir tiyang pinten dosa? Satu sama kali atus. Alhamdulillah, saben tahun sing hadir khol menikah semakin jenengan kedah ngertos. Niku saged ngoten niku termasuk putra-putrane ditata kali Gusti Allah nyuwun sewu. Nyuwun sewu sangat nyuwun sewu sangat niku salah satu walesane Allah. Kiai Samsul sabar tresna ngormati sedanten tiyang termasuk keluargane, termasuk para ulama, termasuk dateng para habaib. Mudeng napa mboten? Ya. Nah, kula jenengan kepengin mboten anggar ngesuk ngemben mati kaya Ki Samsul. Pengin nggih? Nggih. Pramila kondur mangga saran-saran jaga ati. La haula wala quwata illa billahil. Alihil azim astaghfirullah.